Kakal fokus ya. Ayo. Yeah.
piye? Sekrono sprene kok ya wis tak balapi iki, Mas. Piye? Jek kok ya ora lek dandang iki lho. Arep golek sing kaya ngopo? Ambo aruke ya gumun ta iki. Sing gedhe dawa apa gedhe cendhek? Kira-kira. Nah sing kaya pilihane iki sing ambo apa sing ciut? Apa ya? Aduh ngaji wong lek. Kasih wong. Dadi ora e. Ora, ora. Lah kan kudune tak beda ngono kuwi nek dadi ora guyang-guyung. Lah kok guyang-guyung kok? Oh, lah nek kaya sira goleke sing dawa apa sing cilik. Eh, lho masih mah guyung ta dadi gak? Ora ayo. Ah. Mongkon nimpa. Bye.
Ya tap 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 tap. Yo, oh ya.Thank you.